walolo rame-rame lebu pasar rebut karo samar yen kalah dise anu buka pentas pentas pabraan kode mentong selak merobak kulit dewe sing ayu esemean gowo rasa ati kuwi uripane Angudari tias reriwut ora wedi ora hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tanwanti pinardi ploko kacurnan kang hambek juti ingkut ladalah Iwang suksma mangadi luwih payung ana marang Brajadenta sumrambahe para warga gung kang mapan ana kasatriyan glagah tinunu. Ora maos kaget jroning batin dene kasatriyan glagah tinunu sakmangke kerawuhan warangka Ngastina Paman Patih Harya Sengguni. Ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra kula pun Brajadenta namung arsa ngangklungaken jangwa nilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun Paduka Paman Patih Harya Sengguni. Brajadenta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinunu kene sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadenta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nak yenake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener? Apa bener putraku Sri Brajadenta bakale kawisuda jumeneng patih ana Pringgondani, nggih. Paman lakar kaluhuran pawarta menika leres
Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani. Dene ratunipun inggih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya, Ngger. Mboten Paman Kosik. Ora ateges pun Paman iki nyampuri urusane negara liya babar pisan ora. Nanging pun Paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani dene patihe si Brajadenta. Iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa, Ngger? Nuwun inggih Paman. Sedaya kala wau awit pirembakan saking kulawarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa Paman. Musik, lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgondani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih. Dene kula tasih dipun paringi kapercayan kinendombani ponakan kula pun Gatotkaca. Kosik ana tetembungan aja kesusu mundak kesluru wekasane kleru. Ngene ya Brajadenta. Ora ateges pun Paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora. Ning mung Paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi baya pangapa. Ngene ya Ngger Sumurupa. Sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna, nanging Pandhawa kuwi wong sing julik lho, Ngger. Pandhawa kae wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga Brajadenta kowe kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu Brajadenta. Paman Sengkuni, paduka Paman Sengkuni saged ngendika ingkang kados mekaten, menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa? Lho, ndadaktaken to cah iki. Negara Pringgondani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu kuwi sapa to? Pandu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra 7 cacahe ya kuwi 1 Arimba, banjur Arimbi, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa lan Kalabendana. Saiki aku genti takon. Kakangmu Arimba kae mati sing mateni sapa Brajadenta? Ingkang mejahi Kakang Mas Arimba nggih Kakang Mas Werkudara. Banjur mbakyumu Arimbi dirabi dening Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak 1 Gatotkaca kuwi. Inggih Paman, Ngger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem Pustaka Raja Purwa. Kudune sing menang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sak sedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure, sak sedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca lho. Gatotkaca kuwi sapa? Gatotkaca ki mung kapernah putu, tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener, Arimbi kae mbakyumu, ning nak anak wadon dadi ora wenang gumanti ratu. Janjane sing wenang ki kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalamatan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca iki lho. Kuwi cetha yen ginawe gawe nyebrang saka pakem. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa. Supaya Pringgondani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa ta Brajadenta? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi.
Kowe diem-iem dadi patih supaya ora ngundat-undat kalungguhan Ratu Pringgondani. Gur derajat patih iki badokan apa to? Patih iki badokan apa ing ngatasé sing menang dadi ratu ki kowe. Ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Kowe wedi karo si Werkudara? Werkudara kae upama kewan kae iki kewan jaran, katone sekti, katone rasa, ning bodho gampang dikendhaleni. Paman Sengguni paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem rasa serik dumateng para Pandhawa paman. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah telali, ibarat manuk sampun boten gadah swiwi paman. Aja nglukro ya cah bagus. Purwadadi kutane sing dadi ki bukti lan nyatane kok le. Sejatine sing gedhing ngeburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe, aja rumangsa ijen ya cah bagus. Akeh kancamu kok, Gus. Kelebu anak Prabu Duryudana. Lan Kurawane kabeh kae kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Ngger. Mula, Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbantu anak Mas Brajadenta menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe mbalela dhateng Pringgondani paman. Lho piye ta? Saksuwene aku iki urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau mbujuki, ora tau. Sengkuni iki patih paling jujur dhewe ana jagate pewayangan. Tur maneh aku iki wis tuwa, Ngger. Aku iki wis menep, sing tak golek iki apa to, Ngger? Brajadenta. Agyat ori sangape rangu. Ori nangkul kinempit kempit. Do sangarat tenaning bawana. Iwa si tukang walang ati, iwa si tukang ngena sing tias, iya si tukang kudu kering. Lagi cawawan sabda kang semewa gegering pasewakan. Dadak praptanira Raden Kala Bendana repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Putra Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaca Sara Maruta Kawana Pana Markana Samirana lan Warayang Pancabayu ong Kakang, aku sing teko Kakang. Lagi cawawan sabda rekang sumewa
gegering pasewakan kathah samyana harga abit pasagali mandabik sira beto ing ira duni dumawaing tawang tuwang aja kaget aku adimu kono bendana sing teko ya Kakang padha becik sak tekamu kala bendana ya Kakang tekaku manggih rahayune skala wah kaget aku Kang bareng aku tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho iblis sengkuni ning kene Kang oh lah lancang cah iki ngelokne wong sak penake dhewe adiku kala bendana piye Kang ora perlu takon swasana glagah tinunu yodi sing baku sakwise jenak lungguhmu ana parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang ngene yo Kang sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing mapan ana glagah tinunu ngaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi kowe Kakang sak sedulur braja ngabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani ayo padha ngestreni anggone Gatut bakal diwisuda dadi ratu Pringgondani Kang kala bendana piye ora susah dadak diparani aku wis ngerti kewajibanku mula kowe ndisi ana laku mengko genti aku sing nyusul marang Kadang Prasyadi bareng kelawan Patih Sengkuni kusik kowe ngucap saguh ning tak sawang polatanmu kok suntrut lan basamu ngoso to Kang aku ora ngoso pancen wis dadi wateke Brajadenta ya kaya mangkene iki aja nduga sing werna-werna ya kala bendana aku ora nduga kira kok Kang ning nyuwun sewu lho tak aku mrene bareng Patih Sengkuni iki mau jujur jubriya rasane ngatiku kok Kang wanti-wanti welinge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi Gatut Kaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi aja nganti pedhot seduluran merga medhot seduluran kuwi bakale kedosan lho Kang Sengkuni mrene iki atiku ora penak kok Kang ngelingi lelakon sing wis-wis angger ana Sengkuni mesti kesruh Sengkuni iki senengane mbok nglincipi parang apa-apa ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe ontran-ontran sumber penyakit kok arep kok jak ning Pringgondani iki apa ora kok bunuh diri to Kang kowe aja duwe pikiran sing rena-rena le kala bendana ora duwe pikiran rena-rena piye gelandangan politik kaya kowe kok kono ora mikir rena-rena kala bendana piye Kang tuk sumbring dredah iki ya mung Mbak Yumu Arimbi kae sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu kenang apa kok sing gumanti keprabon kok malah si Gatut Kaca dudu Kadang braja liyane kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka Mbak Yu Arimbi wong malak kurang penak piye Kakang Werkudara kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi gene wong-wong tuwek ora nguman-nguman hadine bandane wong tuwa dikukui dhewe wah masalahe kecekel Kang wisan wah wis penyakit elek mongko kandining tumuwuh salami mung awas eling lukitaning alam
Aku wis ngira, aku wis duga mana yen to adimu si Kala Bendana ora bakal narimakake yen to anak Angger Brajadenta bakal mbalela, bakal gugat ana ing negara Pringgondani. Inggih paman, nanging sampun bunder ingkang dados tekad Kang Sarta niat kawula. Kawula mboten trimah menawi namung dados pepatih mapan wonten ing negari Pringgondani. Awit manut pranatan utawi aturan negari Pringgondani. Tedhak turun lanang sing menang dadi ratu. Saksedanipun Kakang Arimba inggih namung kula ingkang dados adine lanang. Brajadenta ingkang wenang nglungguhi dampar keprabon negari Pringgondani paman. Bagus, bagus. Dadi wis bunder sing dadi tekad panggonmu bakal mbalela marang Pringgondani. Sampun paman ya. Kurawa sing ana mburimu kulup. Kurawa bakal uyung-uyung anyeng kuyung nganti tekan piye carane anak Angger Brajadenta bisa jumeneng ratu mapan ana negara Pringgondani. Ngaturaken panuwun Kakang, muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Dina iki kanggo bukti. Dina iki kanggo bukti yen para Kurawa bakal mbantu marang anak Angger Brajadenta. Gugate anak Angger Brajadenta tumuju mapan ing Pringgondani bakal didombani kelawan para Kurawa kang wis samapta ing gati sawega ing diri bakal gugat Pringgondani amarga sing pantes lan mentes dadi ratu ing Pringgondani kuwi dudu Gatotkaca ning anak Angger Brajadenta. Matur nuwun paman Senguni. Kumrih Kang Bala lumares budaling prawadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana warane rame kumuro dino ombake samudra. Ya, ya, ya. Yo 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 yo.
As. Woi. Oh. Ah. Oh. Hey. Hi ho hi. Ah. As. Woi. Woi. Ah. Ah. Ho ha. As. Hi. Hi ho hi. Kandali keriting kuda Trajang-trajang Nanela sakile murung Mesat Nutri Rama Angkiring Pramadya Bala Prak-prak Mantri kuda Anyoklan Rincing-rincing Kandali keriting kuda Trajang-trajang Nanela sakile murung Mesat Nutri Rama Angkiring Pramadya Bala Yo. Yo.
Hei. Otis. Hei. Oh. Hey. Umyong saraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tanjarup ong dene rama parna ang dwaja miwang Pending ungkong Aresang haswatama
kang minangka cucuk ing Pramadya bala menika menawi kula sawang Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu kados pundi Raden menapa Raden Brajadanta sampun dipun kanthi wonten Pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing Pringgondani. Iya, piye Paman Brajadanta wis samapta apa durung? Wih, adalah Panembahan. Luput saka kudangan mrucuk saka gendongan. Kok ngaten liripun kados pundi? Ngene ya Panembahan. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadanta. Kakang Brajadanta wis ndak nganti bebarengan lakuku hanyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinembune Kakang Brajadanta mbalela Panembahan. Kakang Brajadanta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake Panembahan, ing wektu dina iki Kakang Brajadanta bakal ngrebut bali panguwasa negara Pringgondani. Janjane aku wis ora kurang-kurang anggonku ngelingake nanging Kakang Brajadanta babar blas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Panembahan. Iya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadanta. Lah ya mula kuwi kaya winalik sing dadi rasaku kok Panembahan. Aku ora gumun bisane Kakang Brajadanta mangro tinggal kaya mangkono sabab kasatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Patih Sengguni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadanta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengguni. Hanoman malumpat sampun prabeng witing naga sari. Mulat mangandhap katingal wanodya yukura ageng. Paman Kala Bendana, piye Antasena? Sumingkira sawetara ya Paman. Aku bakal nyingkirake para Kurawa saka kupengane Paman Brajadanta. Mangkono Antasena. Iya, Paman. Karepen aku lan Siwa Senggana kang Hamurba lan Amisesa. Iya, Ger. Duga-duga ginawa nganti-nganti aja nganti keri ya Antasena. Sigra bala kang tumingal perang campo samya medali. Lera dadit wiloting kota danyangkong menguncang nidi menjang sang aji mijil
Woi. Ah. Handedel kayuh gekono Ari sang Rama Ndaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh ong Badha kolam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri mila gugu saben ari wit ladyalah durung swanggon kulumaku saka kasatriyan glagah tinunu wis kepranggulana wanara kusika seta tegese kethek kulsi putih ora pangling pendhita kendhali sadaya kundalini Anoman kowe Bambang Aswatamaya pendirangan mripatmu kowe biajingan kelangan lacak sumedya laku marep menyang endi nututi sing dadi buron laronku ora ana kidang kang sarta penjangan kang lumewat ana dalan kene dudu bangsaning kewan lah sing dadi buron laronmu Kala Bendana kon rene. Patenane dina iki uga. Apa dosa kang sarta kaluputane Raden Kala Bendana. Dosane digendhong lupute diendhit wani mancasi sing dadi ature kakange. Ya kuwi Raden Brajadenta. Anggone duweni gegayuhan. Bakale duwe gegayuhan kepengin dadi ratu ana ing negara Pringgandani. Swatama sumrupa. Kowe ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe wong jaban rangkah iki urusane para keluarga agung, para Pandhawa kelawan keluarga agung ing Pringgandani kowe Kurawa wong jaban rangkah sumingkira yen isih ngeman karo nyawamu. Janji ora sumingkir tekan kinak babati barisanu babo babar penapa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus. Gedhemu cilik dur mundhak kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu wateken aji japa mantramu tumpang sutebya dadam lengsat iku kuroni kowe Hei What pa? Hey! What? Ah! Hey! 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 Esta! Buat yatyamu kowe pendhita elek. As. Wet kotiar kowe. Wes. Wah. Oh! Ah! Bayo! Kak! Wah! Was! Ah! Bayo! Ah! Ah! S! W! Lo! O! Ah! Ah! Ho! Ho! Ah! Ah! Tai! Oh!
cahyamu derajat apa kowe? Wah! Wah! Lo edan hi lo ayah wah hey oh wah mati aku oh bayah wah bayah wow tadiak jadi pengingon-ingon we p a o a bayah o e o ah wah ya ot het ot et a wai bayah ho ho wah wah menteles kowe ya ketek apa iki jane ah po hey ah oh hot feel et oh yo hush ah e o i e ot a hi et hey hey ya hey yo hey ya hey ya ah ya ah hey ah oh cakep bekok kowe cobanen wek akut wah siji loro telu ambruk ket bentuske hantem junjung oi awas bahaya oi salin musuh yo a o yo a o a yo kat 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 oh oh, he, ho, hey, hot way, as, hit, hiya. Hit, ayo, oh. Opo godo ilang nyawamu kowe. Iya, iya. Iya, iya. Hot, he, oh ha. He, oh ah. Seminggat kowe. Ho, ha. Ket. Let, let out. Oh, pediang kowe. Iya. Angel men ceklane cek gampang nyekel sinden, Pak. Hot ha hi wes ah wah trolong tubak iki
bongkot cocotmu kowe. Hit. Ayah. Wah. Ho. As